Ane poso nek mangan ngarane nek mokel. Lah iki dulurmu. Ya. Nah, enak itu bahagia selalu. Terus mulai akeh maneh wong gendeng kok ya. Leleran. Wis anu apa jenenge? Kajiane. Kajian go mangane entek akeh wis. Akeh kan. Aku tak klerek apa. Kajiane napi, kajiane. Oh gendeng iku akeh iku. Ya pendino mangan nek. Ya iya. Wes di penjara ane keluargane ya menengah ke bawah. Ya wis dijano. Yang menengah ke atas jadi pakani jan bae keluargane. Menengah ke bawah ya sak oleh-oleh penting mangan. Maling-maling motor ngono iku ayo. Remek. Mali ben enak yo, dikirimi terus yo. Maling tergolong mampu kan. Tapi kalau ini Asine akeh, cuma keliru ngolahe. iya wong iya mampu terus ya. Ambil go manuk biasa nih. Nah, ini bro. Aja Jombang ngono biasa. Go manuk lagi tuku. Ini wong kita ya. Kita wong adi. Ya apa? Adi ya apa sendiri tadi. Yo karo Teknik itu kita kamera budal. wong ngono kadang lali kadang eling kok. Ono arah ya pulang ngaji nang maju ya. Bendino olahraga. Kalau sudah iblat bendino olahraga. Mulang ngaji. Olahragane iku lho muter ploso. Mlaku, mlayu, tak ploso di bumi. Nah, Gak awan, gak sore iku olahraga terus. tanggoku ono sing ngono, saiki dadi tentara. Saya dari utara. Ya. Paling dia niat nganu wae, niat kate mlebu tentara paling. Oh. Awit pondok. Tentara iki. Pondok ndi ano? Hah? Pondok ndi? Pondok UI. Lah kok mulang ngaji nang masmu? Ya. Oh iya, saya wis gak. Berarti saya wis ya olahraga. Olahraga. Oh ya gak iso. Yo mek olahraga tok berarti. Ya iya mlaku terus. Mlaku gak maju. Mlaku. Nek maju ke sana gede. Mlaku. Muser ya. Sore. Tak kuasa juga nih, tak peduli. Saya mending melipir sih, karena Pak. Olahraga itu. Nyambi. Konsep bener ini. Olahraga yo. Yo kena mental bareng. Aku ya pengen tahu ya. Galiceng piye ya? Ora melipir, ora kerja. Tapi ini kan dhewe sang isu sih. Apane? Mulut ae dijak. Aku karwane akeh sing garawan Tanjuran, garawan saiki sesi Tanjuran bilang. Wes. Dari anu Pramuno. Ini mulai pekuntek kan. Wes nandur akeh wis kan.
Burung akeh. Cuma yo anu bibit ya. Cuma yo tak cepi biji ya. Tuku no bebete kesowen. Apa ya aku Tuku sing sakilan ngono. Karek gedene. gak ono sensasi nih. Sensasi ngramute yo. Sensasi apa sing penting panen kok. Sensasi nih. Sensasi ku tambahan centeki. Enggak ya. Oh biar banyak tenek. Centeki waktu maksudnya. Maka bentek ya tanduran baju. Oh, boleh murah aku yo. Wake apa? Oke, hamane terus berhubung semut nggonku. Ya podo. Kunan kuwi penyakit ngono. Berhubung semut. Semua itu ngerubung ya. Nah, Berarti ini kodongnya protol ini. ya abang-abang terus protol kepet Orang tuh kok pucuk orang abang ya dobol. Terus kembangnya rontok jadi kepet. Terus Angel ya. Nah, mulai gue sakit. Tanya. ya mau apa ya? Kak, tanamanku sudah kena penyakit. Waduh, susah Kak kalau udah kena itu 50-50 ya. 50% berarti 50% gagal ya. Harus paruh. Iku nek wis kena. Nek sadurunge kena. Ayo makanya kono pencegahan itu mah. Oh alah. Pencegahan itu gawe. Ada sida yo. Emang pencegahan jadi bisa. Ya. Tapi harus kena oke. Karo kena ya babati ya. Berarti ganti anyar. Kok anyar kena mana? Kena mana masuk. Terusan ya. Sing gede kowe dah ono uang dah. Kabel. Iki keserang dulu kita. Dukur Dapur. dukur ramo. Masuk. Dapur iso. Tadi ketani dhewe saya. Yo dhewe ya. Tadi kurang sih Macam-macam tadi yo. Pakai obatnya. Ya ya. Masih apa ternak ya padha ae ya. Juruse iku dhewe-dhewe. Andalan di dhewe. Iya. Ana sing gawe obat alami, ana sing gawe obat kimia. Ana sing gawe temulawak, ana sing gawe jahe. Barang Macam-macam kok. Dan iku nemokno obat ternak sing cocok deh. Jadi ternake dhewe iku kebal-kebal ngono. api-api. Iya, kebal-kebal penyakit ngono. Dhewe iku nemokno ramuane sing pas ngono. Herbal deh. Angel ngono ya, Bang. Angel. Cuma dhewe mbok ketepaan oleh sing tepak ya. Dicontoh tanggane ora dadi yo. Kepet. Tanggane kandang kan ono akeh kandange ya. Lah tangga sebelah kandang yang niru ya ora angel kok. Ora dadi yo. Mbok takerane, mbok konsistensine karo. Podo, juruse iku ambek juruse udan iku podo. Tapi hasilnya beda. Oh itu beda.
Empo, bu carane bu apa nih karo Ya, nanti nyoko ya. sekali bisa kenal. Ono sing kayak goro, ono sing gawe teri. Apa pestisida ta? Godhong kates. Ada kata ya ono. Macam-macam. Lalu warnanya tinggi di. Karo kok jajale kabeh. Aneh gua ono ngecer ya. Ini ngeramu tanduran aman. Jadi ini pasti tidak ini. Terus bisa apa ini cuma bawang putih. Terus manis ono tiga odol sini. Odol. Ambek sarlek teteh. Kayak banyu rong liter. Coba aman ya. Sampai panen aman. Ya iku ada niru iku mesti ku ya. Yo berhenti. Dan wilayah ini nanti kan kawan-kawan Ayo, dan tambahke. tambah akeh penyakite yo. Ini gue di rumah. Yo ada juga wilayah. Wet apa lombokku sampai digawe sarang laba-laba ngepet. Lha kok akeh sawange, aduh, pol ya. Apa ya? Terus sirangi berdino tak terus tidak bisa. Bendino. Berdino Ya, sore tok. boleh kerja. Yoga ya sore kata. Pokoknya MS itu sore, biasanya aku biasa MS. Nah, itu ya seneng tandur sih pak. Ini warnanya dari rumah. Bendino tandur ya. Kau pernah nggak Gue lahan kosong. Ayo. Aku kasih tuh komen di sebelah ya. Gini oh, lagi gini. Yo lah gini yo. Ini lempung nih. Yo curug ya. Ini bisa. Dari sugese. Iki double kan dikit biyen no. Kita ambil bayaran terus ya. Pirang tahun yo aku Kita dadi. bayaran. Air terus ya. Saya terus tukange yo. Wakore setengah dino. Terus aja baik. Iya. Guys. Iya. Orang kan. Kapian sepeda iki. Nang omahe dhewe. Lapor mana tak melipir kan? Cepat. Aslinya bendino toko budal metu mlepir ngono. Hasil. Borong jam, botol jam ngono maksudnya iku. Hasil asine. Pada kalau lapor Daripada nang omah kalau apa-apa lho. di dulu.
gak suwi ya. Wis pokoke jam 8 mulai beduk. Wis Enak iku. balik kowe mulai. Enak iku. Iku wis 50.000 iku kan. Ayo enak iku. Asli. Pokoke bendina gelem metu. Kita dhewe ngene iki bendina budal ngono ta wis. Enak. Lepir nek gelem sampai sore ya tambahan. Nek gak sampai sore ya 50.000. Wis bisane lah ya. Soalnya lah ya. Oke. Pengen olahke ya sampai sore. Jadi mau acara Dia kadang akeh gak budale, dimang budale. Kan nggone ya. siap komandan. Sebelumnya nih, Hmm.